kula mewakili tuan rumah maturaken sedulur rawuh dumateng Bapak Bupati Haji Sunaryanta, bapak-bapak lan ibu-ibu tamu undangan. Inggih, kami kawuhanipun dalu punika wonten acara gelar seni budaya Ketoprak mengeti 77 utawi kudu kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Insyaallah hiburan arupi Ketoprak punika. Pentas Ketoprak menika nyemarakaken peringatan HUT RI ingkang kaping 77 ingkang dalam wonten ing bulan Agustus tahun 2023.